Cek latihan ora weh? Heeh. Tenan po ora? Tapi aku sih Wis warga. Dari ini sih lo. Apa? Iso luwuhmu kayak gini tuh. Ora awakmu gede tapi suaramu cilik ngono lho. Ngawur. Cek latihan ora weh? Heeh. Tenan po ora? Tapi aku sih Wis warga. Wis warga. Gurung warga kosong ya. Wis cek latihan po ora? Aku saiki latihannya nek wis lulus saya soalnya mulai jam 4 kesel. Oh, latihan nganu ngantuk. Heeh. Hei, Yud lah, awakmu wis iso ngerjakno PR rong Yud. Wes. lah piye latihan tara mulai amono lho suara kuat iki. Lah ya kemudian Mas. Salen. Latihan pencak tara mulai ya mono iso ngantukan lho. Kelas pira weh? Ora, kelas 4. Bah, kelas 4 SD. Mas Ria melu kelas 5 lho. Di dekat kulkas mau sesuk dino. Ora awakmu budal ra tau olahraga. Maksudmu lho aku wis olahraga. Pitingnya